Varietas klasik dan Salma. Aku kampanye. Klasik. Bu Peti selaku PPL di daerah Jangen. Saya, Mbah. Koordinator utama. Gimana lebih padat suaranya? Udah matang, Mas? Udah matang? Udah. Bapak Ibu serta adik-adik dari Pol Batang. Pertama saya selaku amit-amit nih kok Jawa Tinggi. Ini kok soalnya malati nih kok. Yang saya hormati Bapak perangkat desa Purwomartani yang pagi hari ini diwakili oleh Bapak Astoro, yang kami hormati Ketua Gapoltan Bapak Budi, yang kami hormati Bapak Sunarto selaku Ketua Kelompok Tani Setia Maju, juga yang kami hormati penasihat kami Pak Wahyudi dari penasihat dari kelompok tani, dan juga yang kami hormati dan cintai, waduh ditambahi soalnya karo Pak Jody, ibu kita Kartini, Ibu Feti, terima kasih Bu. Jadi pertama saya selaku tuan rumah di sini mengucapkan selamat datang dan terima kasih atas kehadiran dari bapak-bapak dan ibu-ibu serta adik-adik dari mahasiswa dan mahasiswi Polbangtan. Pagi hari ini kita berkumpul mensyukuri berkat dari Tuhan karena kelompok tani Setio Maju mencoba menanam semangka. Ini prosesnya adalah suatu yang panjang karena selama ini kami kelompok tani itu tidak budayanya tidak pernah menanam semangka, tetapi karena difasilitasi oleh pihak desa boleh belajar melalui DEM dan juga yang selalu menyemangati itu Bu Feti. Beliau ini juga seorang PPL sejati karena selain dia memberikan pemikiran juga beliau ini rajin untuk terjun langsung ke lapangan. Jadi mudah-mudahan nanti adik-adik ini dari mahasiswa ini bisa mencontoh semangat dari Bu Feti. Semoga nanti di kesempatan lain kalau Bu Feti jadi bupati nanti kita bisa mendukung. Dan juga dari Gapoltan, terus terang kami juga difasilitasi dengan terus terang saya pribadi mencoba untuk mengakses dana yang bisa kami gunakan. Terima kasih Pak Budi. Syukur pada hari ini usaha dari kelompok petani Setia Maju sudah membuahkan hasil, meskipun belum dapat dikatakan sempurna, tapi syukur pada siang hari ini kami bisa mencoba dari belajar kami, dari DEM dan juga dari Bu Feti bisa menghasilkan. Tentunya ini semuanya berkat dari selama ini, kalau saya mengistilahkan mesin penggeraknya adalah beliau Bapak Dr. Juwadi, dokter spesialis semangka ini yang nanti ya sebentar lagi akan profesor, nanti adik-adik mahasiswa bisa belajar dari beliau ini. Jadi kalau mau tahu tentang semangka, karena beliau ini Yang saya secara pribadi dicemplungke nenggon apa ya? Nek kolam renang itu ya kolam renang yang dalam, ora iso apa-apa, wis pokoknya mau duncalke mak blebeb wis, kowe arep minggir apa karepmu, sing penting ayo nandur semongko gitu. Jadi terima kasih Pak Juwadi yang menyemangati, membimbing, dan juga nyeneni dari kami untuk selalu greteh, meskipun kadang-kadang ya dengan gayanya beliau ini ya seperti itu. Bu Betty sampai apal nih dengan anak tercintanya Pak Juwadi itu. Jadi saya cuma bisa sekali lagi mengaturkan terima kasih dan semoga nanti baik dari desa, setelah kami boleh belajar melalui DEM, nanti bisa dikembangkan, dan juga dari Bu Betty, semoga ini bukan satu-satunya komoditas yang bisa diterapkan di Desa Purwomartani, khususnya di Padukuhan Juangin. Saya pikir itu, terima kasih, dan segala kekurangan yang ada yang kami siapkan untuk acara pada siang hari ini, atas segala kekurangannya kami mohon maaf. Terima kasih. Kula aturaken wekdal salajengipun dumateng ingkang mulia Bapak Purwanto. Matur nuwun. Mboten kirang kamatikan anggenipun ngunjuk menika dereng dahar nggih, namung nembe ngunjuk. Adicara kita lajengaken inggih menika Sabda Tama saking Kang Kan pertama untuk Pak Juwadi ya, karena Pak Juwadi selalu disebut, saya berharap tetap biasa. Karena kelemahan kita ini ketika kita sering disebut itu kadang melewer kayak gitu. Artinya gini, karena saya terus terang, karena memang Pak Juwadi ini luar biasa buat saya. Ketika diberi amanah ini tanggung jawabnya luar biasa. Ya tentu semua orang punya kelebihan dan kekurangannya, termasuk salah satu petani di Purwo yang bisa, maaf Pak, menggerakkan kelompoknya untuk semangka. Ini salah satunya mungkin di Purwo ya, dan semuanya belum. Terus Pak Juwadi. Jadi ini dulu yang kita harapkan itu kan Kabirojo, karena memang di Kabirojo itu ada suhunya ya, Pak Yatno dan beberapa teman termasuk Pak Sambung dan segala macam. Habis itu Pak Juwadi bisa. Termasuk saya tadi ditegur, saya kan rasa gede-gede itu iso ya. Jadi mungkin ini tolong Pak Juwadi, dengan sudah beberapa kali ada cerita dengan UGM dan segala macam, saya sering bilang ketika kita bagaimana kita budidaya semangka ini tidak menakutkan petani. Karena ada juga petani itu ketika menggunakan pupuk maupun obat itu yang kadang lebih bonafit-bonafit. Padahal kalau kita lihat yang namanya kebutuhan tanah itu kan NPK. Kemudian ditambah unsur mikro. Itu sebenarnya persoalan harga itu relatif. Ini ada adik-adik dari Polkes apa itu juga penting karena kadang petani ini terjebak oleh apa ya? Terjebak oleh sesuatu yang kadang menjerumuskan diri. Contoh gini, ketika kita makan padang misalnya, mungkin sekali makan kita campur es krim, campur roti, dan segala macam. Tapi kan di petani kita itu kan ketika mencampur pupuk itu kan luar biasa. Termasuk obat satu tank itu bisa hampir 5-6 macam. Dan ini kan sebenarnya kan salah kaprah kan gitu. Saya yakin itu mungkin ini mungkin Pak Jody sudah punya pengalaman selama ini di dan UGM dan segala macam. Karena saya lihat sampai hari ini secara umum pohon tanaman semangkanya masih cukup luar biasa ya sampai hari ini. Hampir tidak, ya saya yakin ada yang kuning sekali, tapi hampir secara umum cukup bagus. Saya sudah mengalami, saya sudah 3 kali, kalau nggak 4 kali tanam, saya tetap bisa mentok, masih mentok terus. Ya rumah saku ya wis tiap pagi tak delok kan gitu. Ini satu. Jadi ini buat selamat. Yang selanjutnya kita memang khususnya di Purwo ini harapan kita memang ke depan yang kita untuk desa memang selama ini cukup memberi support pada kita, dan Pak Felix mungkin satu-satunya desa terus terang yang sangat memperhatikan petani sejak dulu. Ini memang untuk Puro ini memang karena saya juga Gapoktan, kami juga punya teman-teman di beberapa wilayah. Desa Purwo ini memang termasuk memperhatikan kita petani, ini yang kita lakukan. Jadi mungkin itu, terima kasih semuanya, Bu Betty dan yang kalau untuk lapangan saya mohon maaf, Pak, saya itu memang kebetulan saya sekarang itu sibuk-sibuknya ngurus yang lain, jadi ke lapangan juga saya sendiri masih belum bisa. Terima kasih sekali lagi semuanya dan semoga ini bisa menjadi bertahan, berkembang dan segala macam, karena di Purwo ini harapan kita siapa tahu kelak menjadi sentra produksi ya. Karena ketika sudah menjadi bahasa sentra, harga kita tetap akan menjadi terkontrol, pasti. Itu pasti, apalagi kalau bahasa orang paten gitu, itu akan menjadi harga kita akan menjadi terkontrol sehingga semua petani yang ada di Purwo akan terimbas dengan kegiatan yang ada di Giwangan ini. Terima kasih. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya hormati Bapak Ululu, Bapak Mardano Sastoro. Saya hormati Ketua Kelompok Tani Setia Maju beserta jajaran dan rombongan dan para petaninya. Yang saya hormati Bapak Budi Sroi selaku Ketua Gapoktan Purwo Makmur dan yang saya hormati perwakilan kelompok tani, nggih, kelompok tani dan pengurus Gapoktan serta ibu-ibu yang luar biasa yang telah mempersiapkan ini semua. Terima kasih untuk apa, acara hari ini cukup meriah nggih, cukup meriah dan saya acungkan jempol nggih. Karena memang tadinya itu hanya tirakatan malam. Nah, kok jadi seperti ini. Nah, ini luar biasa sekali untuk juang. Saya nyulap ini kok. Oke, tidak apa-apa. Yang penting kita bahagia, nggih. Kita bahagia. Selanjutnya mungkin ketok le Pak Felix le ngumbul-ngumbul ke dhuwur banget iki mau. Engko nek aku teblos dom ngono, jeblok ngono. Wah, lara banget lek tiba iki. Nggih. Dan tadi untuk Pak Ibu Disroli tadi sudah menggarisbesarkan memang kita harapkan di Purwo itu ada sentral ya, ada ciri khas bahwa kita punya komoditas yang berpotensi dan bisa dibanggakan. Jadi kita punya sesuatu yang lain daripada yang lain, beda dengan kelurahan yang lain. Kita pinginnya seperti itu. Oke. Memang untuk Semangka sendiri kita memang masih termasuk berjalan nih, Pak. Dalam arti kita masih merambat, masih tertatih-tatih. Karena apa? Kita tetap harus selalu belajar. Tidak mungkin itu kita baru setahun terus langsung jadi apik. Tidak nih. Tetap kita pasti berkorban dulu, berdarah-darah dulu, dibonjempali sek. Nah, nanti harapannya ke depan kita sudah bisa apa namanya, mempunyai, oh iki lo ternyata kurang iki, oh iki lo ternyata kurang iki, seperti itu. Jadi saya harapkan dari bapak-bapak semua petani nggih, jangan menyerah dulu, jangan pantang menyerah nggih. Kita belajar dari yang sudah kita lakukan. Apa sih yang kurang? Mari kita cari solusi bareng-bareng. Nggih. Misalkan kok urung rugi, urung untung, misalkan nek rugi wis biasa ya. Nek urung untung kita coba cari, kita itu belum benarnya itu di mana, gitu nggih. Kita misalkan pelatihan sudah, SL sudah, demplot sudah, kok urung bisa sampai memenuhi target. Nah, kita benahi lagi. Yang penting jenengan jangan patah semangat dulu. Nggih, jangan patah semangat dulu. Eman-eman kita sudah berjalan sejauh ini, sudah punya pasar, sudah punya peluang, kita petaninya terus langsung down. Nah, itu yang apa namanya, sayang sekali. Kita sudah apa namanya, dengan Gapoktan ini sudah merintis kemitraan dengan pemerintah desa, sudah dengan adanya program-program yang pro sekali dengan pertanian. Monggolah kita petani, kita semangat nggih. Kita semangat. Ampun pantang menyerah, itu saja sih dari saya nggih. Terus ini perkenalan ini dari adik-adik kita, dari adik-adik saya dari Polbangtan, Politeknik Pembangunan Pertanian yang dulu STPP nggih. Beliau lagi PKL atau magang, Mas? Oh, magang nggih, selama 1 bulan untuk belajar pertanian. Nggih, di Purwomartani dan di Sumberharjo khususnya dan di Kalasan dan Prambanan pada umumnya. Jadi nanti mungkin setiap kegiatan di Purwo nanti adik-adik saya ini akan mengikuti dan mohon nanti bimbingannya nggih, Bapak Ibu petani nggih. Karena memang ini adalah calon kader-kader dari kami nggih. Nah, terus nanti untuk kegiatan ini saya ucapkan sekali lagi selamat nih untuk kelompok tani Setia Maju, selamat dan sukses. Pokoknya yang kedepannya saya harapkan pertahankan, tetap maju, dan nanti untuk Pak Tuan Takur nggih. Nah, ini Pak Tuan Takur ini Enggak dono. Nanti lahannya kan sudah ini nggih, nanti ditambah lagi Pak Tuan Takur nggih. Misalkan padi tetap padi, tapi lahan yang jenengan kan berhektar-hektar nggih. Nah, nanti Alhamdulillah. Sebagian sebagian tolonglah untuk tetap dibudidaya semangka nggih, Pak Elik nggih, nanti dibantu Pak Kaum, bantu Pak Sunarto, Pak Juwadi, Pak Pur, dan yang lain-lain. Jadi nggih, Pak Tuan Takor kita ini. Iya. Mungkin gitu saja nggih dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau terhimpit saking beberapa bebangunan, tetap kita mari semangat. Sekalipun peluang lahan berhimpitan dengan bangunan, mari kita mengajak piye carane ben supaya enten potensi hasil, sekalipun budidaya nopo mawon sing sampean geluti harus sungguh-sungguh dan serius. Kenapa atau di dalamnya situ? Lemah yang gini terutama kaitan pengolahan lahan. Ditingali pH-ne, kinten-kinten pH-ne wis normal durung. Nggih. Nek dereng normal harus kembalikan agar supaya dalam pertengahan dalam perjalanan nanam apapun tidak ada kendala. Amargi kula nandur semongko niku nembe 1,5 tahun sampai 2 tahun. Awalnya kula nol brutal, tidak tahu apa-apa. Saya tahu adanya SL yang dikenalkan ibu kita, Bu Feti, saat itu Bu Retno ya. Nggih. Bu Retno, saat itu saya belajar di Kadirojo berjumlah 25 anggota peserta. Setelah 2 bulan panen, saya pengembangan tujuh anggota, menyebar, menyebar, menyebar sampai detik ini saya udah mungkin nanam sudah 11 kali. Tapi dalam proses 11 kali itu pasti ada banyak persoalan. Ada pasang surut, amblek blas, biasa ya, Pak Jo ya. Nggak apa-apa, yang penting semangat. Nggak apa-apa. Sembahku kita mari semangat. Dilihat kenapa tanaman kita, sebab apa, mari kita koreksi bersama. Saya terus terang saja tidak bisa apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Nggih, bareng matur sumlatur dumateng ngarsanipun para sepuh haji sedaya kehormatan. Sumrambahipun dumateng para bapak-bapak, para ibu, para adik sedaya ingkang kula hormati. Wabil khusus dhateng Bu Bupati ingkang ngasuhi para petani yang kula mulyakaken, Bapak Sudi Ketua Kantor ingkang kula hormati, Pak Lulu ingkang kula hormati, Ketua Petani Setia Maju Narto ingkang kula hormati. Kula matur nuwun Pak Narto niki termasuk yang ngesuhi penanaman jagung saking Syngenta niki. Bu Bupati, Bu Bupati mengke saged ninjo ini ketinggalan serangan ular, Bu Bupati. Terus berusaha ini pun kula nyemprot, semprot, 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 ternyata nggih ular itu kesehatan mawon. Niku harus direnungkan, Bu Bupati. Mungkin Bapak saged ninjo, Bu Bupati mungkin diparingi semonipun nggih. Para bapak sedaya ingkang kula hormati, dene wekdal akhir menika acara syukuran bilih kala wau sampun diaturaken jerih payah tanem semangka hasilipun nggih ketingal kados ngaten nggih sae. Pramila wekdal menika syukuri mugi kanthi syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala, Gusti Allah paring-paring tambah kenikmatan dhateng kita sedaya, khususipun nggih kelompok tani kita, wabil khusus kami semangka. Jika Gusti Allah sampun berjanji, la in syakartum la azidannakum, bila kamu gelem syukur, aku tak tambah kenikmatanku, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Bila kamu berkufur, sesungguhnya siksa kula sangat pedih. Lalu kalau jadi benar nggih kanthi syukur menika Gusti Allah paring berkah dhateng para petani. Amin ya rabbal alamin. Pramila monggo kita donga sareng-sareng biar panjenengan menika kanthi cara agama Islam kembali diarahkan kepada keadaan sangat kuat. Sebagai muslim kita masuk Al-Fatihah. Kita silakan batang kita Nabi Agung Muhammad sallallahu. Al-Fatihah ila hadrat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa dzurriyyatihi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أسأل الله قضي حاجاتنا وحاجاتكم في هذا المجلس khusus halaman pokok Barokatul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. العاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ونقض جلا من جميع الأهوال والآفات. ونقضي لنا من جميع الحاجات. ونطهر من جميع السيئات. وترفعنا عندك أعلى الدرجات. تبلغنا أقصى الغايات. من جميع الخيرات بالخير من ربي أوزعني أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان، واجعل في قلوبنا الذين ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين، وعافية في الجسد، عافية في القلب، وبركة في الرزق، خصوصا بركة في tanaman semangka، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun, monggo kita ucap alhamdulillahirabbil alamin. Semangka kita inggilaken dipun ambil monggo. Diangkat, diangkat. Kumpulke ya. Kumpulke ning tangkap lho, Bu. Bareng-bareng ya. Bun kowe. 3.